Wah, Mbak Yaton, ngon peyang kok paling oke toh, ra adil. Ya sak pas nyong paling tuwa kok. Rakonan kuwe Mbak Yaton carane ra tuwa ra enom ke padha, gek modale dheweke padha kok. Nah, bener sing domong ae Susi kuwe. Tetep nyong sing paling oke, wong nyong paling ngoyo lih ngopeni kok. Iya Mbak Yaton nyong karo Siska ngalah. Nek peyangke pancen wong paling bener sak donya. Walah, gek dong ngopeni Brambang to. Ra omong, nyong ke golek Brambang pel mau ra oleh-oleh. Age apa to ti pengen golek Brambang ke? Ya ra tak gawe bumbu lah, mosok gawe livenang. Nyong ke entus golek ke warung, nono kabeh. Haki tuku ngonyong ae iki murah-murah. Ngonyong ae ti ke luwih murah. Mending gonyong ti ora mentok murah, jan murih. Brambange lak padha to, mosok regane beda-beda. Ki Brambange pancen padha ning sing adol seje-seje. Tuku ngonyong ae ti ke ngon Mbak Yaton sing gateng. Sing gak teng gundulmu aja dindel omongane Susi ke ki Brambange ngonyong apik. Wes ramang do padu. Nyong ke arak takon tok kuwe, arak ora tuku. Di ngapura ya. Bocah sontolo ya ora tuku semang takon.